Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala kulli halin wa ala kulli nikmah. Summa sholatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina bahri syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'du. Ingkang sangat kaulah hormati keluarga besar almarhum Kiai Arif Makmun, khususon Ibu Nyai Ningsih saha putra putri ingkang sangat kaulah hormati, lan ugi masyarakat daerah mriki, Bapak Kepala Desa, tamu-tamu agung, dan para sahabat almarhum, para kiai, sedaya aparat kepolisian, dan yang pasti panjenengan-panjenengan para santri-santri Kiai Arif, para pengamatikul hafilin, sedaya penderek Gusmi, nyuwun sewu. Manusia itu masing-masing punya pilihan di dalam hidupnya. Wonten ingkang nyambut damel, ngopeni anak bojo, mboten sholat, mboten ibadah, ngantos masuk ke liang kubur. Wonten malih nyambut damel, ngopeni keluarga, nggih sholat, nggih ibadah, tapi mereka tidak butuh guru dan lain sebagainya. Lah almarhum Kiai Arif Makmun, beliau menika ugi nate mondok, nate nyantri, nggih saged ngaji kitab, dengan tidak meninggalkan hormatnya pada sang guru tempat di mana ya Arif niku mondok. Ya Arif punya pilihan tumplek berjauh pasrah jiwa raga derek guru akhirat. Kula wangsul malih, Kiai Arif Makmun ingkang satos dinten kepengker kabudut Allah, lan kula sangat yakin Kiai Arif Makmun masya Allah dalu niki tentrem ayem, ngunduh nikmat saking Allah. Lah ya Arif Makmun niki jalan pilihannya adalah derek guru akhirat panjenenganipun Gusmi, lan ya Arif menika kalau ingkang tanggung jawab lulus angin pun derek akan Gusmi. Lah nyuwun sewu, ya Arif menika yakini betul derek waliullah lulus dijamin seperti hanya ingkang dipun dawuhaken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa manusia itu kelak akan berkumpul bersama orang yang dicintainya. Lho kirane ngoten niku. Lah nyuwun sewu, kula wangsuli malih, ya Arif Makmun yang sing pinter ngaji, dari takrib sampai Ihya Ulumuddin beliau menguasainya. Tapi ya tidak berhenti sampai di situ.
Ya Arif punya prinsip ilmu bukanlah segala-galanya. Piyambakipun ngunggah nih level derek waliwah. Niki kedah kita renungaken. Karena kata ya Arif niki nggih berpenampilan biasa. Mboten nate ndedahaken perkiyayannya. Nggih mboten nate ndedahaken seorang yang pinter ngaji. Lan nyuwun sewu nggih. Ya Arif almarhum niki punya prinsip, saya ini bukanlah siapa-siapa. Tidak ada satupun yang patut saya banggakan di hadapan Allah. Padahal Yai Arif makmun nggih, piyantun ingkang tekun ibadah, akhlakipun sae. Ananging piyambakipun yakini betul jalan puncak terbaik menuju Tuhan adalah derek waliwah. Lan perlu kula jelasaken, Gusmi menika astu kekasih pangeran. Bahkan ajeng kula aturaken wonten budi-budi daerah, Gusmi itu bukan waliwah buatan YouTube, bukan waliwah yang hanya didasari santri sing fanatik. Nyuwun sewu, kan akhir zaman kan musim sangat krono fanatik kalih guru, di mana tempat mereka itu menimba ilmu atau di mana tempat mereka itu berguru dikatakan seorang wali. Ini tidak ada dasarnya. Kan nyuwun sewu, kalau keliling Indonesia kalau menikah mulai saking datang Kalimantan, datang Pulau Bali, datang pundi-pundi panggenan, memang hasil survei kalau betul kalangan muslim banyak masyarakat, banyak santri, banyak pengikut mewalikan gurunya yang tidak jelas bahwa itu seorang wali. Niki perlu panjenengan cermati. Kan nyuwun sewu, niki kula aturaken beberapa tahun kepengker wonten ing dalam mriki. Sakmenika niku kan semisal wonten tiyang pinter pidato sudah dikatakan waliwah, piantun saged nyuwuk sudah dikatakan waliwah, punya pondok ageng, punya pengikut banyak sudah dikatakan waliwah. Tidak semudah itu. Allah ngangkat seorang wali tidak semudah itu nggih. Lah ya Arif makmun niki ngiyakini betul sing ngertos wali namung waliwah kemawon. Sing ngertos wali namung waliwah kemawon. Lah waliwah pada zamannya Gusmi hidup taksih wonten nggih. Milih saking Kiai Hamid Pasuruan, Mbah Ud Sidoarjo, Mbah Abdul Fatah Tulungagung, Mbah Yai Mubashir Mundir, Yai Abdul Majid Kota Kediri, ngantos Mbah Abdul Hamid Magelang, Mbah Umar Solo dan lain-lain. Sedaya mengatakan Gusmi iku waliwah tingkat tinggi. Lah Gusmi damel di Kulhaufilin yang diamalkan jutaan orang di Indonesia niki. Lah nyuwun sewu niki atur kagem para pengamal di Kulhaufilin di ini termasuk para pejuangnya. Kelak yang akan bisa menolong kita di akhirat nanti itu bukan Tiqul Hafilinya, bukan suman Al-Qur'annya, tapi Gusmi sang guru besar Jantiku Mantaba ini. Kula wangsuli malih bejang wonten akhirat ingkang saged nulungi para pengamal, para pengikut itu bukan Tiqul Hafilinya, tapi Gusminya. Tiqul Hafilin hanya sebagai sarana dari akan Gusmi. Mugi-mugi ngantos dumugi akhirat. Niki estu. Pramila Ki Arif makmun nggih dipanggil oleh Allah semudah itu. Semudah itu.
Karena kaulah husnudzon, mungkin inilah yang terbaik untuk almarhum. Karena belum tentu Kiai Arif Makmun semisal 5 tahun 10 tahun lagi saged terus madhep istiqomah dari akan Gusmi, dipun timbali Allah di saat puncak istiqomah dari akan Gusmi niki lho nggih. Oh nyuwun sewu, Masya Allah, mungkin hanya orang-orang yang sombong dan takabur saja yang tidak tertarik derek waliwah. Bahkan kula matur nggih, apes-apes si menungso yen piyambake niku gak seneng karo kekasih, itu apes-apes si menungso. Lah nyuwun sewu nggih, seneng kalih kekasih pangeran semisal Wali Songo, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Jalaluddin Ar-Rumi dan lain-lain. Niku sami ugi mencintai Allah, mencintai para wali, sami ugi mencintai Allah. Semantu niki sebaliknya, membenci waliullah niku sama halnya membenci Allah. Pramila Masya Allah, jujur nggih, kalau bangga sangat datang ya Arif niki nggih, dari akan Gusmi lulus, perjuangannya di Hafidin lulus. Pramila dumateng Bunyai Ningsih, istri dari Kiai Arif niki, berbahagialah panjenengan Bunyai. Allah memberi panjenengan suami istimewa. Walau mungkin panjenengan merasa belum lama mendampingi panjenengan, tapi panjenengan yakini Bunyai Ningsih akan bertemu dengan Kiai Arif di akhirat nanti. Dados intinipun nggih, kula kan matur, manusia memang banyak pilihan, masing-masing meyakini mana yang harus ditempuh. Lah nyuwun sewu, kaulah mungkin matur yang kadang-kadang mengundang kontroversi yang ngeten, hanya tingkatan waliullah saja ingkang saged nulungi manungsa bijeng teng akhirat. Itu hanya tingkatan para wali saja. Bahkan kula dengan tegas matur, para ustadz, para ulama, para kiai, tidak ada jaminan bahwa mereka itu mampu menolong santrinya di akhirat nanti. Tidak mampu mereka. Bahkan setingkat kita ngeten iki nggih, bijeng teng dinten kiamat nggih, wonten teng yaumul hisab, yaumul mizan nggih, niku pun kewalahan mikirin nasibe dewi-dewi. Pramila estu monggo panjenengan istiqomahaken dikul hafilin. Nyun sewu, ajas tukum dikul hafilin. Kula ijazah dateng ngamalaken dikul hafilin, nawaitu nderekaken Gusmi ngamalaken dikul hafilin, mugi-mugi lulus ngantos dumugi akhirat. Niki penting sangat. Ajeng enten kang penting malih. Ya Arif niku di samping istiqomah sujud ngimami wonten masjid niki, nggih tetep istiqomah ngaos kitab. Lajeng nyuwun sewu, piyambake niku ngiyakini betul dheweke Gusmi kejawi istiqomah di Kul Hafilin, yang terbaik adalah mendekati putra-putranya. Niki lho nggih. Pramila semisal menawi wonten ingkang tanglet, nyuwun sewu Gus, dos pundi supados kula binjang saged kumpul ya Arif wonten akhirat. Jawaban kalau tegas, di samping panjenengan istiqomah di Kul Hafilin, cintailah istri dan anak-anaknya. Niki lho nggih. Cintailah istri dan anak-anak ya Arif. Ini penting sangat. Pramila dumateng kalau menawi keliling Indonesia nggih, nasihat datang para pengamal di Kul Hafilin, terutama para imam di Kul Hafilin, pejuang di Kul Hafilin. Arahkanlah jamaah ingkang panjenengan asuh itu untuk itu dekat pada Gusmi. Ajaklah jamaah panjenengan itu mengenal keluarganya. Niku semisal nggih, boten saged kita itu hanya mencintai Rasulullah tanpa mencintai istri, anak, cucunya, niku sama juga bohong. Lah nyuwun sewu, sukses ya Arif Makmun
di dalam perjuangannya tidak lepas dari peran garwane, dari peran istrinya. Suksesnya Rasulullah sebagai utusan Tuhan tidak lepas peran dari Siti Khadijah dan Siti Aisyah. Begitu juga dengan Yai Arif, peran dari garwani pun ugi ngatrol suksesipun Yai Arif Makmun niki. Pramila kesimpulanipun mugi-mugi dalu menika kita hormat piantun sae Yai Arif Makmun santri Gus Mik donya akhirat niki berkahi kagem kita sedaya. Mugi-mugi kula lan panjenengan niki niru jejake Kyai Arif Makmun. Jalan pintas terbaik menuju Tuhan adalah mendekati kekasihnya, khususipun Gus Mik niki. Sebab ngeten lho nggih. Kita ini menawi kersa jujur, mirsani awak kita piyambak. Mirsani awak kita piyambak niki. Masya Allah, banyak kekurangan, banyak kesalahan. Pramila ngantos kula simpulaken nggih. Manusia itu kadang pintar menilai orang lain, sangat pintar. Tapi sayangnya sangat bodoh menilai diri sendiri. Kula wangsul malih, kados kula panjenengan ngeten lho nggih. Dosa nggih kathah sanget. Istiqomah itu khusyuk, fokus dhateng Allah nggih dereng saged. Saben dinten tersibuk urusan keduniaan dan lain sebagainya. Monggo kita main kerja jujur nggih. Apa yang kita banggakan kelak di dalam kubur dan di akhirat nanti. Kanjeng Nabi memang jelas dawuh, manusia itu kelak akan berkumpul dengan orang yang dicintainya. Bahkan dawuh dateng putinipun Fatimah Zahra. Sak badanipun Uwais Al-Qarani sowan tapi mboten pinanggih. Dawuh ngeten, Uwais Al-Qarani iku waliullah. Dia diangkat menjadi kekasih Tuhan karena cintanya pada ibunya. Saneh tiyang pinter ya Uwais Al-Qarani niku. Saneh tiyang pinter nggih mboten terkenal, tapi mencintai ibunya. Lan Kanjeng Nabi nggih dawuh, manusia itu kelak di akhirat, terutama waliullah maksud kawula, ketika akan masuk surga Allah ngutus berhenti dulu. Hei para kekasihku, berhentilah dulu, ajaklah semua santri-santrimu untuk masuk ke dalam surgaku dan aku mengizinkannya. Mugi-mugi termasuk kita sedaya niki. Nyuwun sewu, sisi yang lain kados kula panjenengan niki nggih hidup di akhir zaman, hidup di mana Allah ndamel lakon sing warna-warni niki. Pramila nyuwun sewu nggih, bisa dikatakan satu-satunya di Indonesia saat ini kegiatan ubudiyah, kegiatan ibadah ingkang melampah wonten masyarakat itu hanya di Gulhofili saja. Bahkan nyuwun sewu nggih, salah satu bentuk keagungan Tuhan pada kekasihnya jenengan ingkang derek rawuh wonten acara Hall Gus Mik nembe niki, hall yang ke-29 di saat PPKM darurat nggih. Masya Allah, dihadiri tidak kurang dari 20.000 orang. Aneh memang, tidak ada yang takut dengan COVID. Yang damel masker mboten enten 50%. Pramila kados kala dinten Sabtu acara wonten Yogyakarta ingkang lajengan dipun rawi Bapak Kapolsek dan pasukannya. Kula matur ngeten, Pak Kapolsek, panjenengan yakini betul lakon-lakon COVID dan lain-lain kan memang semua dari Allah. Panjenengan yakini Pak Polisi, panjenengan cermati di Gulhofilin ingkang dipun pimpin anak kawula niki. Napa ingkang dipun waos? Istighfar sholawat 300 kali, Robbana atina fid dunya hasanah, mengumandangkan asma Allah dengan asmaul husnanya, langsung damel kekasih pangeran. Pramila panjenengan yakini betul
mangke panjenengan kundur saking acara niki badan langkung sehat, justru dados tombo kita sedaya, lan mugi-mugi kita niki dipun paringi panjang umur ingkang sae. Nggih nyuwun sewu, kalau kemutan nalika hormat holipun Mbak Abdul Hamid Magelang Kajuran bolo pun Gusmi, kalau matur ngeten, kita itu manusia biasa ngeten iki, pastilah salah satu permintaan pada Allah, salah contohnya adalah nyuwun umur panjang. Nah, leres nggih, nyuwun umur panjang. Ini manusiawi. Lah para waliullah kados Gusmi nggih. Niku ketika Allah memberinya sakit tidak pernah mengeluh, nggih mboten nate nyuwun sehat, nggih mboten nate nyuwun umur panjang. Lah semisal para wali nggih, semisal ketika mendengar kalimat sohi sambir wala tajal dakirul maut, ingat kematian pasti akan datang menghampiri dirimu. Itu kematian bagi seorang wali justru sangat ditunggunya. Pun boten sami kados kalih kula panjenengan niki. Kula wangsuli malih para waliullah, kematian justru ditunggu karena rindu untuk segera bertemu dengan Allah. Lah beda kalih kula panjenengan ngeten niki. Kadang-kadang wonten kalimat kulub nafsin dha'iqatul maut, ajrih mati wonten sing alasane pun kadung krasan teng donya niki yai. Bahkan kalau gadah kanca wonten daerah Kediri, nyuwun sewu kiai, panjenengan kawula wonten alam kubur niku taksih saged dolanan HP napa mboten? Nggih kula jawab to ya, wah pangapunten nggih. Kula piyambak nggih dereng nate mati. Boten saged jawab kula. Niki memang dedahaken menungso zaman pun kadung dimanja. Dimanja oleh teknologi akhir zaman. Kathah sing sami kadung krasan teng donya karepe ora gelem mati. Lek perlu lek iso umur 500 tahun teng donya niki. Dados nyuwun sewu, kula ajeng dipun tangeti, nyuwun sewu Gus, bedane wali kalian manungsa biasa niku napa? Kula jawab mekaten, salah satunya adalah alam sing boten sami. Alame para wali iki kalih kita pun boten sami. Memang sami-sami teng donyane, tapi alam ini kok boten sami. Dados para wali menggadah grup, gadah geng piyambak, cara zaman saat ini gadah grup WA ngoten. Yang meniki tidak bisa ditembus oleh manusia biasa, termasuk kiai sekalipun boten saged nembus grup para wali niki. Lah nyuwun sewu, wali wah niku nggih senaosa secara riah niku mboten nate panggih, tapi piyambak niku saged ningali wali sedunia. Ning kono enten wali, ning kono enten wali, ning kono enten wali. Lah mboten kados zaman sakniki. Pramila kala kemutan kisahipun Syekh Imam Nawawi, tokoh sufi sekitar 1000 tahun yang lalu, seorang aulia pada saat itu. Pada suatu malam ya niki Syekh Imam Nawawi niki ngertos bahwa malam ini ada orang yang diangkat oleh Allah menjadi wali dengan bermimpi bertemu dengan Allah. Akhirnya pun Syekh Imam Nawawi niki mendatangi orang yang ingkang dipun angkat dados wali niki. Langsung dukeni teng griyane badhe subuh dereng kepanggih siapapun, langsung dibaca, saya tahu mimpimu tadi malam bertemu dengan Allah. Rahasiakan. Pramila kula perlengkap perkawis wali niki nggih.
niki ajeng kula aturaken, Allah ngangkat wali senegara itu 1 tahun cuma 3 orang saja Kiai. Ngoten lho. Semisal Indonesia 1 tahun Allah ngangkat wali namun 3 orang saja dalam 1 tahun. Itu pun rahasia. Lah kenyataan jenengan pirsa nggih, teng desa enten sing ngaku-ngaku wali, teng niki ada orang yang diwalikan. Dadi memang akhir zaman. Ini mau seperti hanya dawuhipun Syekh Imam Ghazali. Kelak sepeninggal para wali-wali besar akan bermunculan orang-orang yang ingin dikatakan wali. Ngantos dawuh wa minal kabairi at-tasanu bil wilayah. Di antara dosa-dosa yang besar itu adalah menungso sing tiru-tiru gayane wali agar ingin dikatakan wali. Yang terakhir, dumateng keluarga almarhum Bunyai Ningsih khususipun saha putra-putra, bersabarlah Nyai, walau panjenengan teramat sangat kehilangan suami tercinta, yakinilah suami panjenengan sudah bertemu Gusmi di sana, dan yakinilah kula percados Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku menolong manusia bukan hanya kelak di akhirat, bahkan menolong di alam kubur pun bisa. Kula percados dados intinipun monggo para pengamati kula fil darah mriki panjang istiqomahkan, hidup ini hanya sementara, sedangkan dunia ini hanya tempat pijakan dan lahan menuju akhirat. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh nderek hormat acaranipun Yai Arif 100 harinya niki dipun takdir kalian Allah kumpul Yai Arif, kumpul Gusmi, kumpul Rasulullah, sareng-sareng dados penghuni surga lan mugi-mugi tanpa dihisab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina wa qurrati yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi minar rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatul awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi rahina Kiai Hamim Jazuli Gusmi wa zawjatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Ya Allah, tiyang sepah kita sedaya ingkang sampun kapundhut sampun seda rahimahumullah. Al-Fatihah. Khususan Kiai Arif Makmun rahimahumullah. Al-Fatihah. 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 A'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma bahli wa ausil syawaba sumaan Al-Qur'an dikul hafilin ila hadrati Kiai Arif Makmun. Ya Allah, Kiai Arif Makmun barikatan mubarakah kasyiratal barakah. Ya Allah, nyuwun mahfirah marhamah rahmat dari panjenengan khususon kagem Kiai Arif Makmun. Ya Allah, panjenengan paringi padang di dalam kuburnya,
panjenengan paring kajembaran di dalam kuburnya, panjenengan paring nikmat di dalam kuburnya. Ya Allah, panjenengan daftaraken Ki Arif Makmun derek sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet swarga tanpa dihisab. Ya Allah, an isna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun dateng panjenengan, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa orang tua kami. Ya Allah, jadikanlah dunia ini, Indonesia ini baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya Allah, ya sahibal asmaul husna, panjenengan sang sutradara agung, panjenengan pemilik alam semesta ini, panjenengan sang maha perkasa, dan kami hanyalah hamba-hamba kecil yang lemah, yang tiada punya daya kekuatan apa-apa. Ya Allah, kami hanya berharap ridho dari panjenengan. Berilah kami ini, ya Allah, Ibu Nyai Arif Makmun sekeluarga, masyarakat daerah mriki, pangamadikul hafilin, santri-santri Gusmi. Ya Allah, nasib ingkang sae, nasib ingkang sae, bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah, wilujeng fid dunya, wilujeng fil akhirah, bejo fid dunya, bejo fil akhirah, wasalimni wa iyahum min doiki dunya wa doiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. Iya kan.